curiga maring ini dek sing dadi bakul mie yo kan. Iki areke lagi konsentrasi nimbang kayak lumpia ayam. Terus iki dek lagi bikin wonton. Pesanan wonton iki banter banget alhamdulillah. Ya wis iki lah pokoke. Ditata iki ana ayam kriuk. Terus iki ana anakku katep dol sekolah. Salah. Ya. Sudah jadi deh pesenannya. Iki pesen full gorengan. Ya, lanjut lagi kita VO. Tadi nyandet sedikit. Ini lagi menata gorengannya. Iki sakjane sing mau ya rek sadurunge sing nge-shoot gorengane wis dipajang koyo mau iku. Keliru iki asline. Ya wis bye-bye.